Cengkoke ana nyundone. Nggih, niki dikombinasi jan sip. Kapan sumanding sisihmu? Artinya? Kapan lagi kita akan berdampingan denganmu? Aduh, kok pinter toh, Pak? Loh, aku ki wingi arep entuk Cina kono, Solo. Ora sida. Beda keyakinan. Lah yakine mriko napa? Lah aku yakin gelem, dak yakin ora gelem dadi ora sida. Tak kira ki agamane. Oh, padha beda keyakinan. Ya, wasing gender bae birak kapek men. Jan terus, Rot. Esok jak Sumatera barang. Ken napa? Ken gender kean? Ora ya dikelelepke ning Krakatau kuwi. Jahat men. Jan jare mahasiswa ning kok ketul. Gender kok ken napa? Lanjut. Malam terasa siang. Jadi wong pikiran kalut ki bengi ya kaya awan, awan kaya bengi. Pokoknya wong munafik lah ngono. Kok munafik to? Ora cocok lahir batine. Lahir awan kok muni bengi, bengi mana awan. Nah, iya, beda keyakinan. Yen wes rino bila siang menginginkan cepat malam. Pikiran bingung mbok gek bengi ngono nek bengi mbok gek awan ngono. Kaya dino iki kok disurung-surung ngono. Kaya kiyu-kiyu kae lho. Kok kiyu-kiyu to? Nah, kae anggar kiyu surung kae anggar ditehono isih langke. Dhisik jaman. Kulino mesti. Dek urung dilarang 303 kuwi mau. Saiki wani yo. Terkam. Bangane main kertu anggar menen wong wedok mah karuan. Kang katulung mung sliramu tanolio apa kuwi artine kalau dibahas dalam arti nganggu puitisasi. Puisi. Yang terbayang hanya wajahmu, tiada yang lain. Waduh. Jadi kaya nek wong seneng kaya, waduh dek, aku nek mangan kaya kowe mlayu neng piring, aku nek ngombe kaya kowe nglangi neng dhuwur jero gelas ngono kae. Kuwi jaman simbah dhisik. Kok simbah lah sak niki? Wis tak pateni simbah dadi. Apa kowe mau rasane? Tak enteni lahir batin. Saya menunggumu lahir maupun batin. Dadi kabeh iki total diserahke. Waduh. Wis anane apa-apa nyoh. Sok glogok banyu kentong, tur banyu kendi. Waduh, semua untukmu. Kuwi wong goblok ngono kuwi. Lah kok? Nah nek kabeh dikake ngono nek dhek minggat ya bunuh diri. Nah aku ya kayak gini ya paling raya 90% yang petang puluh ya matik-matik nah. Matik-matik aku jujur kok ngomong-ngomong gue aneh aku orang nanti peng telu le Rabi lah peng pinten? Peng telu aku peng telu San peng telu, niki sing ketok lah niki? Anak sing ora ketok malah ngungkul iki iki sing tak cekal barang ini ora ketok aku ngakoni nek wong wedok rada boros aku kok pripun to padake tisu lara boros. Wong padake tisu wong wedok Pak. Sok glogok banyu genthong, cur banyu kendhi. Cur banyu kendhi dalam arti semua apa yang ada. Semua yang dikumiliki serahkan total kepadamu. Ah, ini wong goblok ya? Goblok. Anak minggat.
bunuh diri, nak wani, nak ora wani ya mikir. Ora wani ya keton, akhire edan. Ora stroke. Aku ora melu-melu nek ngono. Mau wis. Ya, tibake apa, Pak? Tak eling-eling. Tak eling-eling.
Sampun matur nuwun. Eh ya. Penak tibane ya manude. Garapane sing penting niku. Garapan ya. Nggih, kabeh niku gamelan pundi-pundi enten sing penting niku leng garap. Nek tempuke ngrasa nika wau dadi kabeh wis nyawiji. Ya. Tak eling-eling. Ya iki ana pamundhut. Tolong diwaca di Marwoto. Oke, mau lek saiki dhek iki ora konsisten. Alek iki nek aku dhek iki saka Anovan. Iya. Katur sedaya pendengar LPPL Gagak Rimang Bluro sugeng midhangetaken matur nuwun Pak Joko menawi kepareng nyuwun sekar pegatresno. Iya iki dan tenan iki. Saking Gagak Rimang, kru Gagak Rimang saking kanca-kanca radio Gagak Rimang. Wah. Nggih. Yeah. Niki nek niku lagu jenengan pancen tekan pundi-pundi. Alhamdulillah. Salam dari anggota Rapi Radio Antar Penduduk. Nggih. Indonesia Kabupaten Blora. Sukses Pak BS. Wah. Dan Ki Joko. Amin. BS apa B5 ki? Pak BS ki Pak Bambang Sabono. Aku ngerti ngono digandani nganti. Nganti koyo wong goblok. Yo jelas iki ning tulisane kaya 5 kowe. Sinten ingkang kadhawuhan Mas Petruk niki kula Mbak anu Mbak Mika sing ngrung nembang. Ayo. Kula nggih melu spot Mas, ke spot musuri mau Mas. Ya, melu apa Pak Marwoto? Napa? Melu remen delok niki napa? Lagu ning jenengan. Ini sak keluarga kula seneng, sak anak kula, sak bojo kula. Oh nggih. Lamolan. Ayo ngadek. Segengenjang Mbak. Segengenjang Pak De Unggul Wajo. Iki nek ora bojo lura ciak dhewe tenan. Alus toto kramane ganep lho. Ganep ning jero Unggul Wajo niku. Lah niku artine napa? Ah Unggul niku kliwat. Kliwat. Wajo niku untu. Terus? Untune kliwat. Ah bejo untuku kliwat. Ora mampir nggone mbokmu. Ora cengengesan kowe. Nggih nyuwun pangapunten wong ngancene Unggul Wajo kok ya nesu ta Pak De? Heeh ya. Jangan kira ciak sisan. Ora Mbak Mika jan awake wah edan. Ketok seger. Seger Pak De. Seger du. Mireng mboten. Kaya seger du. Kaya cuwilan cakruk sinden ning cengkelan cakruk. Isi tenan awake. Oh. Piye piye Pak De? Tak rani kat iki on ben to. Kula anake mboten napa-napa. Karo perunan. Ya perunan nggih, nggih kula perunane po. Kaya rancel wadah HP ngene iki. Lah niki lagune napa? Megat Tresno. Megat Tresno. Lagune Mas Petro. Wah, tenan. Ya. Kuwi dalange. Jenengan saged Pak De? Wah, ora. Iki dalane laguku sing anyar durung tak klip. Mengke diklip riyen? Ya, klip pasar ke meneh. Dalange Joko ya anggar anu mesti dalange Joko riku. Solo. Napa? Ha nggih bojone mboten anu terus anggar dalang mesti lagu niki. Bawane tono dados muluk bowo iki. Dados.
sifatmu ngaco hawa gonggong diri. Jan-jan iki mau selai sapa kok nganti seliramu kromo lan wong liya. Ora nyana atiku buka ora ngira yen seliramu nepane lekasa. Omongane dos iseng ora tangkap ngersake lagu Megah Tresna kok tok aturi jawabane. Lah ngendikane jawabane. Sing ngendika ngono sapa? Wong sing maca e. Sapa Dik Nova wae. Muni ngono apa, Pak? Nggih. Sapa sing ngomong? Lah jenengan apa? Audu. Nggih. Sing maca nyong iki mau. Jawaban nggih mboten apa-apa. Matur nuwun iki Mas Petro. Ya, yes, terima kasih. Matur nuwun Mas Patrik. Siapa Petro? Kisruh le omong. Ya, saiki kembali putaran yang kedua Nurhana. Tuduk. Keprae. Kepra larang. Yeh, ketang tresnaku kelawan keluarga agung keluarganipun Mas Dr. Haji Bambang Sadono SHMH sekalian garwa sakukuban sak bendoyot ibarat katresnanku wis kaya sarung jagung. Wah, nggih ngaten. Sarung jagung kaya iso tresno kuwi nang apa? Saking klobot nggih. Klobot. Klobot. Niku wong tresno ning rasane ora tekan ngoten lho. Mula bobotku apa to kok aku tresnani kowe? Ngoten lho. Ya, dadi mulane sarung jagung. Sarung jagung. Mangga diaturke. Mangga, Pak. Nganggo bawa apa ora? Lajeng kemawon nggih. Hah? Ya, lajeng yo. Thank you.
Mbak Nurhana Engkel saiki bertiga trio. Sesuk sesuk tak ajari sarung jagung ning bahasa Inggris. Oh, piye Mas? Ono. Consit very love heavy, I even sacrifice body and soul walking away, don't complain. Wajah. If always together, making we travel me all that go up to mountain. Don lazy. Yeah. Semono sik wae sesuk nek ditanggap meneh tak rampung nih. ana meneh. Apa Mas? Ana lagu sing judule Sri Escape. Sri Escape. Sri Minggat. Oh, Sri Minggat. Sri when you come back again. You were gone. Never permit to me. Sesuk meneh. Sesuk. Ya men kuwi. Sesuk meneh. Ya ora ya iso. Wis esuk kok. Oh wis esuk. Ya. Diaturke pepeling. Pepeling. Ah, sing religi. Pepeling, iki religi. Pepeling. Kinangka pepeling bengi iki bener-bener malam yang sangat luhur. Agung krana lekas patang perkara wis katindake dening keluarga agung Mas Bambang Sadono. Ya, dados. Oh,
Lunggo sik. Apa? Oh, tayub. Tayub napa gedinge, Mas? Weh, ra mudeng awake iki. Tayub. Oh, tayub, tayub aku ra mudeng, Mas. Sambal kemangi nggih. Ya, sambal kemangi. Sip. Esuk. Sip. Patine Yuyu Kangkang ya iki. Aku tayub anu apik engko saka anu wae, saka mung apa? Kijing miring. Saka kijing miring. Wes aku manut buri wes kono. Ora-ora sing ngendang khusus e ora. Ya. Apa? Gendinge apa? Oh, sambal kemangi. Oh, sambal kemangi. Ya, sambal kemangi yo. Sip. Ayo-ayo nek saya ngadek liane juran. Thank you.
nyuwun pangapunten tenan aku. Wah, suaranya ono babar pisan tayupan keslempit. Coba diaturke lagon ngimpi Nova. Kingko mburine ono tayupe ditratake, Fa. Cocok. Yo, yajal. Iso nggo nyuda kolesterol. Sip. Ya. Buka celuk apa buka bonang? Celuk. Buka celuk ya. Seripat, seripit, lampiane merak kesimpit. Kandes luas, wirakane alam langit. Sedat singkat, besok sangat tipu sana. Dasar hayu, tak sekenyap tanaku jiwa.
12 ke sampah. Oh. Goro-goro wis rampung, bapak wis ngawe-awe krenggong. Sinarta rampungi goro-goro, ayo ngaturake umbul donga. Muga keluarga Bapak Bambang sadono sekalian ibu restu lanjari sakukuban sak bendoyot sakabeh poro poro ingkang podo meresani becek ingkang mirengaken lumantar radio tak dongake panjang umur Bagas kewarasan tebe soko sial dangkal diparingi rejeki ngagung tur halal Allahumma yo suwandoro ayo